Muhammad Ali Lahida Talat Badr Alayna Min Zani Yatil Wada Wajab Shukr Alayna Mada lillahi da Tala'an badru alayna Min saniyati al-wada Wajab al-shukru alayna Mada lillahi da Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil gharim hajjalin al-tahirin kambin bi'abin Qalilatin ghalabat fiatan kathratan bihindillah Wallahu ma'asabirin Subhanaka la ilma lana illa ma'alamdana innaka antal alimul hakim Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Wala aidan man salaka tariqan yaldamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah Allahumma Amin. Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Husolani. Ngarsanipun Rama Kiai Imam Ngarsanipun Rama Kiai Anton Dzulfikar. Ngarsanipun Rama Kiai Sururuddin ingkang tansah kula ta'zimi. Dan sedaya para kiai ingkang parang sama rawuh ingkang tansah kula bekteni luhuring budi tansah kula ta'zimi. Ngarsanipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun panitia. Ngarsanipun Rama Kiai Sahid selan sedaya jajaran panitia yang kula takhirimi kula hormati. Ngarsanipun Bapak Kepala Desa Lembu Purwo ingkang terhormat ngarsanipun Bapak Cokro Aminoto. Ngarsanipun Bapak Dewan saking Rowo ingkang tansah kula hormati Bapak Bambang Suparjo. Sedaya kulargi ingkang tansah kula hormati Bapak Dewan matur nuwun rawuhipun. Ngarsanipun Bapak Haji Mino lan sedaya para haji para hajah ingkang tansah kula hormati. Tidak lupa keluarga besar Karang Taruna Guyub Rukun serta Karang Taruna Berkah Muda. Ingkang tansah kula hormati sedaya pemuda-pemudi harapan bangsa Syubbanul Yaum Rijalul Ghad pemuda hari ini pemimpin masa depan. Keluarga besar masyarakat Lembu Purwo dan sekitarnya. Mirit ingkang tansah kula hormati lan para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimah
kumullah. Wangga sarang-sarang kalau direkakan menekung bucingar sotalam Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia milik yamah kelak. Amin Allahumma amin ya rabbal. Setelah saya paham-pahami ternyata anane banjir gara-gara udan kue anane nang pesisir kidul. Pesisir lor jarang sangat umpamane ana banjir karena banyu laut rob. Nah, banyu laut rob. Sing kathah-kathahe tenggene kula Cilacap, wiwit kulon Sidareja. Ngilen mriku lajeng ngetan dugi Kroya, Nusa Wungu nganti dugi Lembu Purwo. Rata-rata banjir gara-gara udan nang pesisir kidul. Kulo paham-pahamaken, kulo kelingan. Kelingan apa cerita? Bahwa tanah Jawa niki memang kental dengan sesuatu yang berbau mistis. Wiwit zaman kuno mangkuno. Nganti Sayyid Syamsuddin Al-Baqir Al-Farsi ulama dari Persia. Niku kon rawuh teng tanah Jawa, kon numbal tanah Jawa. Sayyid Syamsuddin Al-Baqir Al-Farsi piyayi Jawa wong duwene hono coroko kon ngucap alif batarodo kangelan. Sayyid Syamsuddin Al-Baqir Al-Farsi metune Syekh Subbaqir. Biasa wong tanah Jawa kon ngucap bahasa Arab metune tetep Jawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar metune apa? Lowo bubar, lowo bubar, lowo bubar. Yuk ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum metune yo kayu ku yo kayumo wong Jawa. Ketika Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Syekh Jumadil Kubro niku rada kabotan ngadepi piyayi masyarakat Jawa. Akhirnya perlu diundang ulama yang ahli ngurusi tentang perjinan, tentang jin dan sebagainya itu diundang ulama dari Persia sing tugasnya khusus tentang ilmu-ilmu jin dan sebagainya. Siapa? Syekh Subbaqir. Menurut riwayat Syekh Subbaqir tindak teng tanah Jawa niku mboten genep sekawan kali. Paling dak nopo paling kada niku 3-4 kali datang ke tanah Jawa. Akhire nopo? Akhire Syekh Subbaqir ketemu karo sesepuh jim tanah Jawa sing namine pun Noyo Genggong. Lah, bertemunya Noyo Genggong kali Syekh Subbaqir, Noyo Genggong ngendika? Sayyid, ngundange Sayyid. Sayyid nopo eyang kulo badhe matur monggo putu-putune kulo niku padha melayu kamigilan gara-gara keprabawan ngilmune panjenengan. Anak putu kulo padha melayu kabeh saking Gunung Lawu ngetan Gunung Kawi Malang ngetan Alas Purwo Banyuwangi sisi kidul. Sisi kidul kena dayaning Syekh Subbaqir melayu ning ngulon Gutul Srandil nget ngulon Jambang Sukabumi niku daerah pesisir kidul. Sedaya anak putu kula melayu neteng segara kidul mulane aja heran tanah Jawa miringe miring kidul. Akhire nampa rata-rata udan deres bahkan tekani banjir niku rata-rata sebelah kidul sebelah utara jarang. Jenengan teng Tegal, jenengan teng daerah Tegal Brebes mriko rada panas jarang udan. Kata-kata hising sering banyu udan teko bahkan banjir anane udan sisi kidul miringe miring kidul. Gara-gara jenengan Sayyid anak putune kula padha melayu. Napa jawabane Syekh Subbaqir? Eyang, napa Sayyid? Kula niki mboten badhe mateni putu-putune jenengan badhe ngurak nggih mboten. Kula teng mriki namung netepi dawuhe Quran. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khali
khalifah. Sing dadi khalifah nang mirit, sing dadi khalifah nang muka bumi itu bukan dari keturunan jimbotan tapi dari keturunan menungsa Nabi Adam, termasuk Pak Cokro Aminoto, termasuk Pak Bambang turunane Nabi Adam. Bukan keturunan. Mulane sing tugase ngelola mirit, tugase mengelola lembu purwa ya tidak lepas dari peran penting manusia, bo anak putune Adam. Maka kula teng riki eyang mboten badhe ngrusak tatanan jin, mboten, kula teng riki namung napa wujude badhe netepi dawuhe Quran. Ngaten Sayyid nggih. Nah mekaten kula badhe matur Sayyid, monggo eyang. Kapanane ana tanah Jawa miring kidul kuwi tanda-tandane diantarane wong tanah Jawa pada ora betah menggunang tanah Jawa. Siki wis kelakon sampun. Jenengan teng Jepang ketemu wong Jawa kepanggih. Jenengan piyayi mirit kepanggih teng Cina ketemu wong Jawa kepanggih. Jenengan piyayi mirit ketemu piyayi Jawa teng Hong Kong, teng Taiwan, teng pundi mawon ketemu wong tanah Jawa. Wong Jawa sekarang sudah mendunia. Suriname wong Jawa katra, Amerika wonten tanah Jawa wonten, wong Jawa wonten, teng pundi-pundi kulon jenengan kepeduk wong tanah Jawa. Karena bumi tanah Jawa miringe ngidul maka butuh sing jenenge penyeimbang. Penyeimbangnya apa? Penyeimbangnya adalah saya Subakir sowan teng raudhah teng Masjid Nabawi kepanggi karo eyang buyute. Nggih menika junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng makam, makam baginda Rasulullah Muhammad, Kanjeng Syekh Subakir lenggah teng riku nyuwun pitutuh saking Allah lantaran kanjeng eyangipun. Napa jawabane putuku Subakir? Tanah jawab butuh ditumbali. Tumbale ora Quran, tumbale ora jimat, tumbale ora apa-apa, ora pring petruk ya ora. Pring apus nggih mboten. Napa tumbale? Anak putuku besok rata-rata manggone nang pesisir bagian utara tanah Jawa. Anak putuku besok keturunanku sing bakal dadi penyeimbang tanah Jawa. Mulane jenengan matosi para habaib teng pesisir bagian utara ketemu kathah pirang-pirang. Dasare para wali pun manggene teng sebagian pesisir utara. Wiwit pundi? Sunan Ngampel Surabaya, Sunan Bonang Tuban, Sunan Kalijaga Demak, Mbah Soleh Darat Semarang, Bib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Cobi ngetan mereka ngulon terus sampai Cirebon Gunung Jati, sampai Priuk bagian utara. Lho niku sedaya rata-rata waline Allah, kekasih Allah para habaib teng Tegal. Jenengan matus para habaib teng Tegal niku wonten kampunge kampung habaib. Nggih. Kathah mereka para habaib duriyae Kanjeng Nabi teng Kebumen nggih wonten, tapi tidak sebanyak bagian-bagian Jawa bagian utara. Mergane apa? Penyeimbang tanah Jawa adalah duriyae Kanjeng Nabi. Mulane tanah Jawa niku kental dengan hal-hal yang mistis. Nganti wulan sura aja barang gawe, wulan sura aja nikah na bocah, tiang seputak nikah karo keturunan nek mung jawabe siji ora ilok. Pun niku mentok nggih. Pramila kula lare kula sebagai lare kula lare kula tanglet kali Pak Bambang Masulin Yusof Pinten, kula 22 tahun Pak Dewan 22 tahun mulane sing mbol kula lare-lare niku lare-lare penasaran tanglet Masulin, saya mau tanya. Oh nggih. Kenapa sih mbah kula ngapa ngilari? Bukannya melarang, tapi ngilari. Kalau itu sebuah larangan hukum, kalau diterjang berarti nampak pidana. Tapi mboten, jenengan barang gawe nang wulan sura ya apik-apik baik, malah oli luwih akeh. Ngedakan barang gawe.
wingi wulan besar lagi apik-apike barang gawe bulane wingi wulan Dzulhijjah kemarin wulan besar arane dina arane Harkonas hari kondangan nasional iya hari kondangan nasional oh dipol-pol nale barang gawe dipol-pol nale nikana bocah dipol-pol nale hajatan karena nang wulan Syura rata-rata saya matur rata-rata najan ora kabeh rata-rata wong Jawa nyekeli le nak nduk bulan Syura nek iso aja barang gawe aja seneng-seneng aja nikahke lare tapi bulan Syura kebek bulan laku priyatin kebek njaluk ngapura karo Gusti Allah nek perlu nyantuni yatim piatu. Lah ini semua bukan tanpa dasar bukan hanya kalimat ora ilok malah nawong jangan ngendika aja bareng kowe bulan Syura nang apa mbah nyiroro kidul mantu nyiroro kidul mantu lare-lare diaturi nyiroro kidul mantu mboten ketemu akal nek mbah kakung mbah putri oke lah karena tiang kuno nggih piyayiku kuno lah bocah-bocah kulae dhuwur ora mungkin gelem mung dikandani nyiroro kidul mantu karena pikiran sudah pikiran ilmiah jawabannya ya kudu jawaban ilmiah makanya kalau maju rongok namas nggih Mas Ulin ke kenang apa mbahmu mbah kulon jenengan ngilari ngilari bukan larang bukan ngelarang tapi ngilari bareng gawe ya kena-kena bae sapa sing larang Pak Lurah ya orang larang Pak Kiai orang larang bareng gawe pengono telung dina telung wengi bareng gawe ora apa-apa cuma orang Jawa kan penuh dengan rasa. Saya matur bukan tentang hukum kalau hukum diterjang nampak bendu tapi berbicara tentang sebuah rasa ngapa sih piyayi Klembu Purwo piyayi Mirit dan sekitarnya damel acara santunannya tembiatu pakai imam singoyudan damel santunannya tembiatu riin kalau ingin nge pakai yang nah ngapa monggo sarang-sarang dakwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dari Mekah hijrah ke Madinah mandek pol diperluas lagi oleh siapa sahabat Ali keluar dari Mekah Madinah sampai ke kota namanya Basrah antara Iran Irak Basrah Persia raja Persia namanya Rustum agamane ora Islam agamane apa wis ana agama sudah ada agamanya adalah menyembah api piyayi Jawa ngaranine wong Majusi negeri penyembah api rajane arane Rustum Rustum katakan Sayyidina Ali Rustum gede-gede ke bagaimana wongkoh api ke kaya kaya urung tahu tumon aku ana wongkoh hibate kaya kaya lesane api tata keramannya pekarotan keguyub rukun oh lah urung tahu tumon ana wong bagus kaya kaya sopo yo Ulin lah dari semua itu kita punya pelajaran apa pak ternyata orang di luar Islam orang Hindu Buddha Kristen sebagainya mereka tidak membaca Quran mereka orang maca Quran mereka orang maca kitab orang maca Safinatun Najah orang maca Sulam Taufik dan sebagainya orang tapi mereka membaca perilaku orang Islam Rustum urung kenal Kanjeng Nabi. Rustum urung kenal ku Islam gue apa? Belum kenal. Rustum orang maca Quran. Rustum orang maca Quran mboten ngertos, tapi Rustum membaca perilaku yang diaplikasikan dalam permasyarakatan oleh Sayyidina Ali. Sapa gaya? Jere Rustum wongko apike kaya kae. Wong kole sane apik nemen karo tangga guyub rukun karo sapa-sapa ora pandang agamane apa secara sosial rukun guyub masa sapa kae ya dagang jujur omongane apik lesane bagus ditiru wong kathah hebat sapa ya bingung akhirnya diperki oh jebule wong Islam akhirnya bagaimana akhirnya Rustum kepengin duwe dulur sing apike kaya kae matur karo Ali Ali nyong kepengin dadi keluargamu caranya pripun Rustum caranya anakku wadon dicodhokna karo anakmu lanang kepriwe mbun-mbune njang aja Jawa sonten
kepriwe nek anak wadon digatruk nang karo anak mulanang. Boleh. Di sini juga ambil pelajaran, ternyata pengislaman sejak zaman dulu lewat perkawinan. Wong tuane mungkin urung Islam, tapi ketika wong tuane urung Islam, anak wadone diarah bojo nang wong Islam melu Islam, anak turunane mlebu Islam. Dicontong nang karo putrane Syekh Jumadil Kubro yang namanya Maulana Ishaq. Maulana Ishaq menikah dengan Dewi Sekar Dadu, putri Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengara. Nggih, punya anak namanya Sayyid Ainul Yakin, terkenal Sunan Giri. Oh, pernikahan. Akhirnya putri Rustum dinikahkan dengan putra Sayyidina Ali yang namanya Sayyidina Husain. Sayyidina Husain menikah dengan putri Raja Rustum. Mungkin Rustum urung Islam, tapi anak wadon diarani wong Islam, anak-anak Rustum, putu-putune Rustum mlebu Islam. Jalur perkawinan. Akhirnya Persia alon-alon mlebu Islam. Wong Majusi nyembah geni-genine manggon nang bangunan dhuwur, diparingi ornamen ana manik-manike, pokoke sing dipoles apik. Bangunan tinggi menyembah Majusi, napa api, apinya orang Majusi, dibangun sebuah bangunan tinggi, dhuwur bangunan anat api untuk disembah orang Majusi. Persia lama-lama Islam, lama-lama Islam genine dibuang. Barang dene dibuang, masjide mone mung kotak, masjid mung kotak tok, akhire ditempelkan dengan bangunan tinggi. Bangunan tinggi itu namanya Manara, tempat menaruh apinya orang Majusi. Api ini dibuang, tempelkan dengan masjid, dikenal dengan yang namanya menara. Ibu bapak ngertus anak masjid ngarepe anak bangunan tinggi, kita kenal namanya menara. Akhirnya napa wes Islam, Islam, Islam. Persia Islam, ternyata nang Mekah konflik ora rampung-rampung. Khalifah Abu Bakar wafat, ganti Sayyidina Umar. Umar pun wafat, dibunuh ketika sholat subuh. Kenapa ketika sholat kok Umar dibunuh? Umar langka sing wani tanding. Umar kan awake gede dhuwur persis kados kula. Loh, kurang apa kula? Gede dhuwur iya, alise gathuk iya, kaya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar gede dhuwur, ya Allah, irunge mbangir. Ya ora dolah kali irung kula lah. 11-12 niku Sayyidina Umar, ya Allah, preman-preman yang Mekah ora kaya Sayyidina Umar. Umar hebat. Ratu kalah, perang ratu kalah, gelut mesti menangan. Hebat ulang napa? Niku singa-singa nih Kanjeng Nabi, singa padang pasir Sayyidina Umar. Umar wong kafir ngerti, musuh ngerti, sahabat Umar ketika sholat ora kelingan dunya, begitu Allahu Akbar, Allah, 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 begitu Allahu Akbar, sora kelingan BLT, sora kelingan PKH, sora kelingan apa apa kok kayak Allahu Akbar, Allah, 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 dan Allah. Beda karo kula, begitu Allahu Akbar, ding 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 ding, bakso ese kelingan bakso. Begitu Allahu Akbar, katak bres, waduh pemeane kumbane urung dintasi, ese kelingan kumbahan iki kula jenengan. Sayyidina Umar mungsu ngerti, Umar lemahnya ketika sholat, iya, mulanya ketika Allahu Akbar ditikam dari belakang soft pertama yang namanya Abu Lu'lu, menikam dari belakang, dari depan, jelep jelep, Umar ngeletak, nggak tahu mati atau hidup. Dari belakang soft paling belakang mengatakan as-salatu ya Umar. Umar terbangun rambungna sholat subuh dengan bersimbah darah. Sayyidina Umar, Umar terbunuh, ganti khalifah Sayyidina Utsman. Terbunuh, konflik tambah gede, orang-orang mengerampung, ganti Sayyidina Ali. Ali dipaksa kondur teng Mekah, ganti Sayyidina Utsman. Konfliknya tambah parah, pasukan oposisi namanya Muawiyah bin Abu Sofyan, pasukan tambah politik tambah parah. Akhirnya nopo, sampai Ali pun terbunuh oleh sinten, Abdurrahman bin Muljam.
tambah parah. Akhirnya Ali terbunuh, ganti khalifah, dipegang oleh siapa? Anaknya Muawiyah yang namanya Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Sayyidina Hasan Husain sing teng Persia kondur, sing teng Basra kondur, teng Mekah tilik bapak sing sedek. Yazid merasa tersaingi. Waduh, putune Nabi kondur, ora dadi. Maka tergoncang politikku, tergoncang pemerintahanku, ora dadi. Hasan, Sayyidina Hasan terbunuh, diracun. Husain merasa, aduh, ora beres. Nekegie, ora dadi. Yuh, nang, yuh, keluargaku pada balik maring Basra, balik maring Persia. Mekah wis ora aman. Mekah sudah tidak aman lagi. Kondur, mangkat. Tanggal 9 Asyura, tanggal 9 Muharram, berangkat jenenge be mudrik, ya orang gawa baju perang, orang gawa pasukan perang, cuma bawa perlengkapan keluarga saja. Itu saja, anak-anak perempuan, anak laki-laki dibawa kape pun, karena mudik, bukan perang, mudik, tanggal sanga. 10 dibegal oleh siapa? Tanggal 10 Asyura dibegal oleh orang-orang yang pro dengan politik Yazid, sampai dikepung teng sebuah tempat namanya Karbala. Tanggal berapa? 10 wulane Asyura, wulane Suro. Asyura asline kuwi Asyura, mergane wong Jawa seneng goleki buntut, Asyura dicekel buntute tok dadine Suro. Suro cara wong Cilacap ya Sura. Ini mereka kan rati o mereka ketularan Purworejo, rati o ya Suro. Nek ngene kuwi kan Sura. Muharram. Nggih. Tanggal berapa, Pak? 10 bulane Muharram, langite mendung, putune Kanjeng Nabi yang namanya Sayyidina Husain kepalanya terpenggal gara-gara konflik politik ana wong tega tegel karo keluargane Kanjeng Nabi, mung karena nyekelik politik negara B nganti pada tegel karo putune Kanjeng Nabi. Namanya Sayyidina Husain, kepalanya terpenggal, pisah sirah dan badan, gemlundung geletak, gembung lawan sirah, pisah. Putu-putune Nabi seto, buyut-buyut anak-anak Hasan Husain remuk, ditek-tek jaran, ana sing kenang tombak, ana sing kenang pedang, wong Jawa nyekeli 10 suro, gawe bubur abang, bubur putih, bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung, kelingan keluarga Nabi pada remuk jujuk ing dalam 10 suro, 10 Muharram. Yang selamat dari keluarga Husain, putranya Husain yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, lare 6 tahun selamat dari peristiwa itu. Maka Sayyid Ali Zainal Abidin dadi yatim, dadi piatu, nyekeli piyayi masyarakat Lembu Purwo tanggal 10 Asyura wulane Muharram, nyantuni yatim piatu, kelingan buyute Kanjeng Nabi yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin dadi yatim, dadi piatu. Dadi ora ana cerita Nyi Roro Kidul mantu. Oke lah kalau mbak ceritanya Nyi Roro Kidul mantu, kula pun kepita atas pengge. Tapi lari-lari lo, lari-lari yang sepantaran dengan saya tu cerita ni. Nang apa sih Mas Ulin ora kena barang kawe Nyi Roro Kidul mantu lah. Cara siapa? Mencapai cara siapa? Mulane butuhnya adalah jawaban ilmiah. Tak kau nikar jawaban sing mistis apa jawaban sing ilmiah? Sing ilmiah dong Mas, nyong kan di sekolah. Iya, ilmiahnya seperti itu. Bulan Suro, bulan berkabunge Kanjeng Nabi, bulan berdukane Kanjeng Nabi ing dalam 10 Muharram. Tunggale kenang apa sih Mas, bulan Suro orang barang gawe? Bukan sebuah larangan, barang gawe ya boleh-boleh saja, tidak ada larangan, cuma kan ini adalah rasane wong Jawa selaku umat Kanjeng Nabi. Apa ya pada seneng-seneng nang bulan berdukane Kanjeng Nabi, apa pantas pada hura-hura nang bulan berkabunge Kanjeng Nabi? Apa ya
Kongara ana wulan liya ike wulan sing apik wulan Saban apik gone kake lare wulan Dzulhijjah wingi ya apik mulane harkon harkonas ya apik wulan Syura wong anut taun anyar ya mengkolah men manden mendep rasane wong taun anyar ya pada sing lesa pada sing lenggan sekecok pada nyun selamat karo Gusti Allah wulan Syura selamatan desa metri bumi sedekah laut dalam rangka intine pada jaluk selamat karo Gusti Allah selamat dunia nih selamat akhir rate nganti wonten dereng Kanjeng Nabi mengenang 10 suro gawekna solawat namanya solawat Asyghil. Jadi sekali lagi ketika lari bertanya jawabannya secara ilmiah seperti itu. Ngoten. Padha wae karo misale wonten bapak ibu teng bae, Mbah, anake kula badhe nikah. Kan bae tanglet, anakmu jenenge sapa? Anake kula sing lanang jenenge Ulin, sing wadon Nuha. Umpama. Iya, sing lanang Ulin, sing wadon Nuha. Apike dinten apa, Mbah? Kabeh dina apik. Tapi wong Jawa kagungan petang petung kabeh dina apik leres. Nek ana bocah nang dina Senin sae, Selasa apik, Rebo mantep, Kamis bagus, Jumat sae. Ora ana sing ora apik, kabeh apik. Tapi kita cari hari yang terbaik di antara yang baik. Napa Mbah cara baik? Nek cara kula soten babu nggih. Jare Mbah ngendika, kowe nek ana bocah akad ya nang Minggu manis. Pripun sih Mbah, Minggu ke jeme 5, manis 5. 5 karo 5 pada-pada karepe. Maksudnya pripun Mbah? Ya men sing kondangan, karep sing dikondangani karep. Mengene ta? Sing kondangan karep sing dikondangani karep. Mulane Minggu manis. Lah, Bapak ngendi kok? Tapi Mbah, niku dina Minggu Ahad manis, niku dina pejae ramaning gula. Berarti Mbah ning bocah. Ya jadi kok kuwi dina nase keluar. Gak aja tinggo onggi genti dina sami masa iya pada senang-senang nang bulan berkabungi keluarga cara muharam apa patut apa pantas pada hura-hura senang-senang ing dalam bulan berkabungi Kanjeng Nabi bulan berdukane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi mulane bulan Syura gede-gede akan kulon jenengan nyuwun tobat karo Gusti Allah jaluk ngapura karo Gusti Allah karena semua nabi rata-rata tidak lepas dari peristiwa Muharram. Yang pertama, bulan Muharram tanggal 11 diterimanya tobatnya Nabi Adam alaihis salam. Nomor 2, bulan Muharram diterimanya dulu di bulan ini diterimanya tobatnya Nabi Yunus alaihis salam. Bulan Muharram diselamatkanlah Nabi Ibrahim saka genine raja Namrud. Bulan Muharram berlabuhnya kapal Nabi Nuh alaihis salam dan lain sebagainya. Lah niki
bulan Muharram diterimanya tobaté para nabi-nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Bulan Muharram diterimanya tobatnya Nabi Yunus karena meninggalkan umatnya dan meragukan kehendaknya Gusti Allah. Jere bencana ditenteni ora teka-teka, akhirnya dengan putus asa Nabi Yunus meninggalkan umatnya, minggah kapal, kapal ora bisa jalan, dibuang teng kala laut, ditangkap, ditelan oleh iwak nun, teng salebeting jero weteng iwak nun, mengalami dzulumatin salas, tiga kegelapan, satu gelapnya malam, dua gelapnya dasar segara, nomor tiga gelapnya wetenge ikan iwak nun. Maka nyuwun tobat karo Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Metu saka wetenge iwak nun, dimuntahkan oleh iwak nun tanggal 10 bulan Muharram. Mulane bulan Muharram kebek pengati-hati, kebek njaluk selamat kali Gusti Allah. Shallu ala Muhammad. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Fadkuruni azkurakum washkuruli wala takfurun. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ibu. Kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, mengandung lagi. Yung dila-dila meteng tadi. Salam ala Nabi Muhammad. Ya Dhaibah, ya Dhaibah, ya Dawal Ayyanai Shagnalik wal hawana dana wal hawana dana wal hawa nadana. Ya Taiba, ya Taiba, ya Dawala, ya Naisagaralik walhawa nadana walhawa nadana walhawa nadana. Bi umri wa kaza sayyidi Osman, sayyidi Osman, sayyidi Osman. Ya Taiba, ya Taiba, ya Dawala, ya ya qura ya qura li hajib indako.
Allah ya Rabbi ashadi wa antaranji adbantai yanji raddad Allah Allah ya hilal juwati wal karam ya Rasulullah Allah ya Rabbi ashadi wal karam Saring ilmune laku toreko lan marifate uga hakikat mancing rasane ya Rasulullah Ternyata banyak ketidaktahuan kita sebagai anak takon pada orang tua tentang mistis Jawa, tapi ternyata jawabannya cuma dimentai dengan kalimat ora ilok. Termasuk wonten lare, Mas Ulin kenang apa sih Mbah Sayang larang gula mangan nang jero kamar. Dan takon bae porong ya sampun jawabane ya pada pe ora ilok. Aja mangan nang jero kamar ora ilok dan sebagainya ora ilok. Apa-apa ora ilok, apa-apa ora ilok. Lah mentok dijawab jawaban kalimat ora ilok. Satu, ketika kita makan jero kamar sudah melanggar beberapa aturan. Yang pertama, yang namanya kamar bukan tempatnya untuk makan, tempatnya untuk ngaso, istirahat dan lain sebagainya. Ya termasuk kelon barang we pak ya. Tuline kan asing dikelon nih. Iya. Siji, kamar bukan tempatnya untuk makan. Nomor dua, ben jawabane boten kalimat ora ilok. Nomor dua, sing esi pada seneng mangan jero kamar karena faktor sengaja. Sengaja bukan karena sakit atau apa, sengaja memang apa-apa jelok kamar. Nomor loro, kuwi wong pelit. Panganane ora kena dideleng nang wong li, liya kuwatir mbok dijaluki. Loro. Nomor telu, jereng ngendikane guru gula. Nomor telu, singe sih pada senang mengenjero kamar dilereni dimandegi. Kenapa bu? Sapa bayi senang mengenjero kamar begitu mengkom riang marine suwe. Orang ngentel monggo buktikan. Orang ngentel monggo buktikan. Begitu meriang marine suwe. Meriang biasa marine rong dina telung dina kutune mari bisa minggon-minggon bisa bulan bu lanan. Nggih, memang penyakit datangnya dari Allah leres. Tamane saking Allah leres. Cuma penyakit kan bisa juga dilantari karena siji omongane dhewek, loro perkara perilakune dhewek. Kan seperti itu. Penyakit dari Allah leres. Tambane saking Allah betul, tapi kan butuh wasilah. Tekane ya ana wasilah, marine ya juga ana wasilah, ana perantara lantarane. Iya, penyakit dari Allah bener, tapi penyakit teka siji karena omonge dewek bisa teka penyakit, loro karena perilakune dewek teka penyakit juga bisa. Ngeten iku dadi ben jawabane ora mentok ora ilok. Shalawat ala Muhammad. Nadanya ros. Wah, nggih. Niki dadi tadi menjawab tentang santunan yatim piatu
terutama lare-lare Mbah, terutama lare-lare ben jawaban secara ilmiah. Al jannatu mustaqatun li arba'atin farin. Suarga rindu terhadap masyarakat Lembu Purwo dan sekitarnya. Sing kepriwe sing lenggahi patang perkara golongan jajal termasuk kulon jenengan bagian dari empat ini. Umpamane ora papate ya satu di antaranya ben mlebu golongan wong sing dirindukan digandrungi oleh swarga. Allahumma al awwalu hafidul lisan. Golongan sing pertama orang yang dirindukan digandrungi oleh swargane pangeran, yang pertama wong sing bisa ngreksa kelawan lesan. Siji ternyata lesan bisa dadi lantaran siksa kubur. Loro lesan jebule bisa jadi lantaran tekane penyakit. Siksa kubur iya. Ketika Kanjeng Rasul lagi sibuk melakukan perjalanan bersama sahabat, Kanjeng Nabi ngendika sahabat, "Nggih ya Rasul, mandeg." "Lah wonten apa ya Rasul?" "Kiye ana makam loro lagi nampa siksa kubur." Sahabat otomatis tanya, "Kenang apa disiksa ing dalam lepeting kubur ya Rasul?" Jawaban Rasulullah, "Yang pertama adalah sing pertama, mayit pertama disiksa gara-gara duwe lesan tapi ora apa kanggo fungsine. Lesan kudu ninggo maca Quran, lesan kudu ninggo adzan, lesan kudu ninggo selawatan, lesan ngandane sing apik karo tangga tabarokan sabatire malah nggo fitnah, ngana fitnah ngene, nggo obor-obor ngana obor-obor ngene, gawe panas kana gawe panas kene. Wong bisa cerah keluargaan gara-gara omong saking gampange adu domba seperti Sengkuni ketika moyoki karo Saba Prabu Pandu kalian Prabu Trembuku. Remuk negara loro gara-gara cangkeme Sengkuni. Ngenapa nggih? Iya, ini kan pelajaran dari wayang kita ambil. Oh, pelajarannya apa? Kan gara-gara omong cangkeme siapa? Camane Suman. Cangkeme Sengkuni Haryo Suman. Lho negara loro sing mone guyub rukun wong pada-pada tunggal guru Pandu karo Trembuku kok bisa cerah gara-gara apa? Cangkeme Sengkuni gara-gara omong. Coba wong arep dipuji kang omong ya bisa, wong arep digebuki nang tangan dalan gara-gara omong ya juga bisa. Lesan wotsyo galagil alap seramet lan orane gumantung karo lesane dhewe. Siksa kubur lho siji. Ngoten ya Rasul, ya jebule siksa kubur dua lubang sebabe. Lubang pertama lubang bawah hidung. Napa Mbah? Tutuk, cangkem dan sebagainya. Ya lubang yang kedua lubang jero sarung. Lubang bawah hidung niki. Noh. Nomor dua lubang jero. Apa itu? Goleti dewek-dewek. Maksudnya pripun ya Rasul? Ketika nun sewu ngaji thaharah, ketika buang air kecil pipis bukan dicewoke karo banyu malah nganggone obat. Obat apa? Obat abidnah. Wer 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 wer. Langka banyu mas, lho bukankah Islam mengajarkan yang namanya al-istinja? Apa itu al-istinja? Cara Cilacap, peper. Peper dipakai memang benar-benar tidak ada air. Salah satu syarat peper adalah selama najisnya belum kering. Gitu, pripun carane? Carane tiga batu. Ambil tiga batu sing garing, sing bersih. Kayak waktu jam rola sawan, wuuuh. Begitu nyuliri kiri-kiri kaya kok ambil tiga batu tul buang tul buang tul buang tiga batu langka watu telu mas watu sekepel boleh anane sekepel oke tiga kali salasu masahah tiga kali tul tulan tul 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 buang
Kayak ibu ini kondur kayak ngajak orang ulin oleh apa? Oli tul-tulan. Oli tul-tulan. Ya mendingan asing kena dikawa Bali tul-tulan. Orang ketang tul-tulan. Lah langka watu mas pripun asajaroh nganggo wit ora kabeh wit kena nganggo pepper. Di antara sing ora kena nganggo pepper wit pring. Lah ngapa sih ake lugu teh? Nomor loro kulit pring lunyu ora kena nganggo pepper niki. Sekarang wis modern nggih Pak Bu nggih, wis modern wis nang warung wis padha dodol lan apa nganggo tisu. Ya dadi tisu nang kene ya kena gunung pertelon lembu purwo iku ya. Nggih, niki dijaga nek ora dijaga dadi lantaran siksa kubur perkara thaharah sesuci. Siji gara-gara lesan, nomor loro gara-gara lubang jero sarung dadi lantaran siksa kubur. Niku dawe Kanjeng Nabi. Jeng Nabi teras donga. Lah niki dalile kula jenengan padha donga kagema mayit wong Kanjeng Nabi mengajarkan donga di atas kubur. Rampung Jeng Nabi ndonga, Jeng Nabi di sebelah makam ada pohon kurma, diambil kurma pohon pelepahnya yang masih basah sing masih anyar yang masih hijau diambil dibagi dua, siko bagi dua. Dibagi dua, ditaruh satu masing-masing kuburan, ditaruh masing-masing kuburan. Napa maksudnya? Maknane napa? Selama pelepah kurma masih mengandung air, air makhluk Gusti Allah, jaluk ngapura karo Allah, selama pelepah esi garing banyune, jaluk ngapura karo Allah, selama pelepah masih basah urung ga garing. Ini dalil kita masyarakat Jawa nek pada mangkat ziarah pada nggawa kembang. Kembang mulane ibu bapak jenengan sing kersa mbeta kembang ana apa niku, maka niku kudu nganggo kembang sing asli, aja nganggo kembang plastik. Apa maning kembang goyang. Lah, siji niku. Nggih, niki dalil kita berarti bahkan ngendikane Rama Kyai Haji Halwani Merjan, beliau ngendika menuturkan ngendika ibu bapak sing kersa ziarah nggawa kembang betul kembang ganjarane dobel. Yang pertama tiru Kanjeng Rasul ketika pakai pelepah kurma, nomor dua kembang gandane wangi, wangi kesenengane Kanjeng Nabi. Lah ngoten niku. Lesan siji dadi sebab sisa kubur seket. Nomor dua lesan tekani penyakit anak-anak. Ternyata lesan kang ngomongnya dadi penyakit, iya wonten tiyang nyuwun toya meriang ora mari-mari wis suntik sampun temenan nggih suntik bola-bali sek 70 suntikan ora mari-mari. Akhire gulakan wong Jawa ikhtiare cara Jawa kula etung dina tekane tek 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 tek. Oh tibane ternyata niki ikhtiar tepate mboten ngertos kersane Allah. Niki tibane tiba sabdo. Apa kuwi tiba sabdo? Penyakit tekane gara-gara omonge dewek, marine pun gara-gara omonge dewek. Apa tambane penyakit gara-gara omong? Jaluk ngapura maring sapa sing dilarani. Ora let suwe penyakite mari. Bukti suntik nang anangane tekan Singapura kaya ngepantung alas entong karangan paribasan wong ono penyakit gara-gara lesan tambak ora bakal mari-mari ne mung simpel. Apa penyakit gara-gara lesan? Tambane cuma sekedar jaluk halale wong sing dilarani, jaluk ngapura maring wong sing dilarani. Penyakit gara-gara lesan hati-hati tajamnya pedang kena tangan ake tambane, tajamnya pisau kena tangan ake betadine, tapi tajamnya lesan kena ati kemana obat harus dicari. Ina wongi coba nih penyakitnya niku marine gampang wong Jawa sepele tapi nyatane dadi marine wong genenge tambane wong Jawa kecekel pengepesane mari kape penyakit wong Jawa lucu tapi nyatane mari wonten tiyang ibu-ibu nyusoni nyusoni kowe jere napa nyusoni bayi banyu susune mengalir akeh produksine akeh tapi bayine ora pati aduyan kowe jere ibu bidan arane surplus. Dadi banyu susune akeh tapi bayine sing nyecep ora pati doyan. Kuwe jare ibu bidan, jare ibu bidan, jare nek kok sis kaya kuwi ibune awake lara kabeh jare nyong kan urung to nyusoni. Mulane takon.
ribu nih ibu bidan. Anu Mas Udin, awaknya lara kape, perengkel kape, pokoknya sakit kape badannya gara-gara banyu su numpuk numpuk numpuk, numpuk numpuk numpuk. Tapi sing ditok na ora akeh, niku kan jenenge surplus. Lah akhirnya pripun wong Jawa ngerti pengapesan nih, mari penyakitnya apa? Lucu tambah nih, tapi nyatane mari ibu awaknya lara gara-gara banyu susu nih surplus. Tambah nih adalah awaknya ibu nih kondu usap-usap karo katok kolore bojone. Aja takon karo izin apa ora. Lho, kecekel pengapesane, mari mimisen. Lho, mimisen tes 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 ana apa? Nek urung kecekel pengapesane, urung mari-mari. Mukti sumpel karo jambu kristal ora mari-mari, Pak Imam nggih. Wong jenenge iya, mau disumpel karo apa be? Mimisen kecekel apa ora mari-mari. Begitu kecekel pengapesane, napa Mbah Godhong? Lah, kecekel pengepesane mimisen godhong suruh digulung lepuk nang irung bleng ora let suwe bakal mandek wong kecekel pengepesane. Penyakit mimisen kecekel pengepesane apa? Wujude godhong suruh apa maning suruh Abang Kembar Soekarno Hatta. Cocok ya Allah, sallallahu alaihi Muhammad. Penyakit gara-gara omong, marine pun gara-gara omong ulane. Salamatul insan bil lisan, selamat orane menungsa gumantung karo lesan. Lah ya wong arep oleh ganjaran kang lesan saged. Quran diwaca mergane ana lesan, selawat diwaca mergane duwe lesan. Lengki kan kita dapat ganjaran kang lesan ya kathah, zikir, selawat kang lesan. Nuturi sing apik karo masyarakat lesan dadi ganjaran. Tapi pun sebaliknya dosa gara-gara lesan juga pirang bi pirang lesan. Hafidul lisan, jogo perkara lesan. Nomor 2. Wasani qari'ul Qur'an. Golongan nomor 2 orang yang dirindukan surgane Allah adalah orang-orang sing lenggahi kesatrian Madukara. Madukara, mad kuwe artine bacaan panjang, mad tabi'i, mad wajib muttasil, mad jaiz munfasil, mad artine bacaan panjang dawa, mad artine dawa, madu manis rasane qara Al-Qur'an. Wong sing seneng ndowo-ndowo akeh maknane melanggengkan Quran, maca seneng maca ayate Allah, seneng diwaca ayate Gusti Allah diwaca kabeh bakal nglenggahi Madukara. Sapa kesatriane Madukara? Namanya Raden Janaka. Fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga kang dadi pepanggonane Raden Janaka. Jebule wayang wis sesuai dengan tuntunan Islam. Kula mboten turunan dalang, saya bukan anak dalang, putu dalang, buyu dalang, cangga dalang, wareng dalang, ya ora. Tapi kula mung seneng karo wayang, kur cinta karo Sunan Kalijaga, mung itu saja. Turunan dalang ya ora, saya cuma seneng, modale modal seneng karo wayang. Maka pelajari, karena saya bukan turunan dalang, saya juga kudune sadar, nyong kudu anak dalang, kudu putune dalang, kudu keluarga dalang, ya kudu alon-alon belajar wayang karena modale modal seneng. Sapet SD kula pun latihan vokal adzan, Pak Haji. Kula niku lomba adzan juara siji. Pesertane loro tok. Dilalah siji kenang tipes. Iya, kula matur karo Mbah Yai sing nglatih kula. Naminipun Romo Kyai Sirojul Munir. Mbah Yai kula nyuwun resep ben suarane rada dhuwur rada gedhe. Diparingi ya, resepe praktek niku mboten napa-napa, doa-doa mboten. Praktek niku carane ngene. Oh nggih, kula adan. Adan ramung adan kula belajar maca pat dan sebagainya. Karena saya bukan turunan dalang, kula seneng latihan suara gedhe. Gering awake gedhe suarane ora masalah. Janaka wonten dawuh sabda pangandika Kanjeng Ibu. Yo. Berkutu. Iki kan pas suarane cilik gering dhuwur putih kaya Raden Janaka. Ya. Berkutara. Bratasena putrane ibu wong kang sentosa budine kaya Pak Bambang gedhe dhuwur. Bratasena. Kanjeng Ibu, ya aku Bratasena, ya Gajah Sena, ya Jagal Bilawa, ya Pundhut Pujanggiri.
sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom kang ora iso tata basa nyembah bakti kelawan wong tuwa. Iya, kenapa mbak? Mulane karena saya bukan turunan dalang, maka saya tinggalkan nikali abah-abah iku lah guru-guru nikula. Nang kowe dadi dalang ora apa-apa. Silakan cekelane Semar Gareng Petruk Bagong Bawor cara Banyumas. Monggo kelingan Semar Gareng Petruk Bagong cara wetan. Samir ala khairin fatruk nganil baga. Samir gatholan sing kenceng agamane pangeran. Terus nopo ala khairin ngelakoni kebagusan ngamal soleh. Fatruk ninggalake apa sing ditinggal anil bagho barang-barang sing lacut. Sambir ala khairin fatruk anil bagho sara ilat jowo hono coroko Semar Gareng Petruk Bagong. Warkudoro warka udauron warka uruku osopo siro dauron muter aja pedot simbol sholat. Pendawa kelangan berkutara remuk pendawane. Agama kelangan sholat remuk sholate. As-sholatu imadud din. Sholat adalah tiang agama. Nek wong watun al-mar'atu imadul bilad. Perempuan adalah tiang negara. Nek wong lanang tiang jaler. Ngenteniku. Loh, iya, weniku berkudara. Nome berkudara sapa? Namanya Raden Bratasena. Baror ta saunan, baror bagus ta apane saunan atine. Jimate wong salat ana loro siji nang kuku arane kuku Pancanaka. Kuku kuat panca lima naka barang landhep limang wektu sing landhep gondonga. Ndonga bar salat lima wektu aja geri-geri lunga kon padha nyun nyembah karo Gusti Allah, njaluk karo Gusti Allah Rabbi habli minas. Nomor 2 goto arane goto rujak polo godan roja faola godan besuk roja harapan sing teka yang datang faola swargane Gusti Allah goto rujak polo perkudara ngenten niku ulane lare-lare yang saya sing napa nggih guru kula ngendika silakan dadi dalang ora apa-apa tapi sing kaya Sunan Kalijaga sing pripun kula sowan teng Abah Soleh Gandrung, beliau ngendika, kula sowan mereka dituduhi lukisan Sunan Kalijaga yang asli. Mas, Sulin, nggih, Mbah. Ke lukisane Sunan Kalijaga zaman enom. Pripun, Mbah? Kuwi Sunan Kalijaga ndalang nalikane tesi bujang. Kula panpanefot napa lukisane? Nggih, leres gering. Mboten lemu mboten kados Pak Bambang mboten ya cilik niku awak e rada cilik mbangir persis kados irung kula niki teni. Loh ndalang Sunan Kalijaga tesi jaman bujangan dereng ni nika tesi bujang semulai ndalang niku Sunan Kalijaga. Mas artosipun kula tambah gede ati ni tambah semangat anggenipun nguri-uri njeng Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga muridé Sunan Bonang Duryae Kanjeng Nabi keturunané Kanjeng Nabi. Sunan Bonang nama aslinya siapa? Sayyid Makhtum Ibrahim bin Sunan Ngampel bin Sunan Gresik bin Syekh Jumadil Kubro dugi nganti Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali kali Sayyidah Fatimah binti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ngaten niku kelingan Sunan Kalijaga mudhun ngimune kepada siapa ngilmune mudhun kepada Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Mbah Cokrojoyo mudhun ngilmune kepada Pangeran Benowo. Benowo mudhun ngilmune kepada Pangeran Sambulasem. Mudhun ngilmune kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Syekh Abdul Wahid Solotigo, kepada Mbah Khairon Mbah Garing Purwodadi, kepada siapa? Kepada Mbah Asy'ari, kepada siapa? Hadratu Syekh Hasyim Asy'ari Nahdlatul Ulama. Mulane wong NU ora ribut perkara urusan-urusan tanah Jawa, ora ribut perkara ajarane Wali Songo ngonot. Apa ajarane Wali Songo? Ajarane Wali Songo dikir tahlil kirim tungo lakonono maca Quran lan selawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno. Mergane wong Jawa paham ilmu-ilmu saking para wali kekasih Allah duriae Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Nomor loro wong sing langgengaken perkara Quran. Mulane bapak ibu bakdo maghrib antara maghrib sampai isya niku TV-ne dipitet, TV-ne dipateni nek perlu banting bae banting.
Ben ngapa? Ya main TV ini anyar. Iya kan? TV ini Pak Teni, HP ini geledak. Nah, kenapa Mas? Karena antara maghrib dan isya Pak Bu, niku malaikat malaikat singgawa rahmat lan gawa rezeki pada mudun. Allahumma. Iya, sedurunge ana HP, sedurunge ana TV, ya Allah desane anget. Sebelah kanan bar maghrib pada pikiran karo kiai ne afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha ill kanan nang langgar belah sing kondur langsung pada nyekel Quran bismillahirrahmanirrahim wa man yalamunul ladzi fadarani wa ilaihi dur a'addahidu min dunihi alihatan iyurini rahman ayyurini rahmanu min durin laduri anni syafa'atuhum zi'aw wa la yung inni idha lafi dhalalim inni amandu bi rabbikum fas apakah diwat karo ngucap salamun kaulam min rabbir rahim wa amdazul yawma ayyuhal muj alhamdulillah karena Quran diwaca sebelah kanan pada perjanjian sebelah kanan pada sim tuduroran sebelah kanan pada solawatan sebelah kanan bocah-bocah burung anak HP burung anak game-gaman pada nyekel terbang anak terbang sing cilik anak sing sedeng anak sing gede sing cilik dipetak ring ding gring merak ring gring merak ring gring sing sedeng pokopoki jingi jingo pokopoki jingi jingo pokopoki jingi jing nek wis kapok kayu manjingo pokopoki jingi jing kan kayak gue morning nih lihat kendang sing gede morning nih pung bung gelem bung bung gelem bung bung gelem karena apik dadi ne opo-opo jing jing bung bung gelem opo-opo jing jing nek wis kapok kayu manjing opo-opo jing jing nek wis kapok kayu manjing bung bung gelem ane kuwe bocah pada anget desane anget pada selawatan pada terbangan pada iya kan iya itu apik didatang di sisi apik merok diring gring merok diring gring merok diring gring bung bung gelem pokok-pokok jing jing ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat Tullah alaikum pokok-pokok jing-jing pokok apik desane anget tur barokah merkene bocah-bocah pada seneng sholat wonten nggih mulane antara maghrib sampai isya khusus ora kena perkara dunya antara waktu itu kon pada nyembah karo Allah njaluk karo Allah mabek malaikate Gusti Allahumma qari'ul Qur'an nomor 3 golongan orang yang dirindukan surgane Allah wasanis mut'imul ji'an golongan nomor 3 orang yang dirindukan surgane Allah mut'im yang suka memberi ji'an jama keja'iun wong sing pada ngelih wetenge wong sing pada kencoten wong sing pada kelaparan wong ngelih wong kencot ora butuh pangkat ora butuh jabatan fisiologis terpenuhi kencot ya mangan ngantuk ya niki kan kebutuhan fisiologis nggih mbok ngantuk kaya ngapa ngantuk diparingi apa panganan akeh banget ya malah mending milih bantal ketimbang onde-ondene ya mending milih bantal bantale wong ngantuk kencot diparingi bantal wong kon mangan bantal kan ngenteni ku apa kebutuhane diparingi sesuai dengan yang diperlukan memberi makanan pada orang yang kelaparan sallu ala Muhammad tapi nek ana wong sugih tanggane kaliren kencoten kelaparan dheweke ngerti tanggane angel mangan tapi mripate pura-pura ora wer kupinge pura-pura ora kru kuwi wong sing ajaman ning zakat wong sedako bebabar kuwi besuk wong sing kaya kuwi ajaman ning mlebu surga wong manggon nang ora-ora masyar bentuke ora pakra menungsa bentuke ora wujud menungsa wong sing soda ajaman ning zakat sing wajib wong soda kobe babar blas manggon nang ora-ora masyar gambarane ora wujud menungsa si wujude apa wujude
sirai sa jambe garing mripate sa terbang miring sa terbang miring wadangi sa gunung sumbing sikile sa damen garing wadangi sa gunung sumbing sikile sa damen garing Allahumma iya yeah. Sarang-sarang wong sing aja maning zakat wong sedekah babar tanggane ngerti kencoten wong suki mau tapi mripate pura-pura ora wer kupinge pura-pura ora krung kue besok nang ora-ora masyar gambarane nopo mbah sirai sa jambe garing mripate sa terbang miring asa terbang miring watenge sa gunung sumbing sikile sa damen garing watenge sa gunung sumbing sikile sa damen garing salatullah salamullah ala taha yang bercara bocah-bocah lare-lare ning kon Joko Tingkir kula mboten cocok niku mau nopo menine Joko Tingkir pelecehan kuwi jenenge Joko Tingkir kuwi ulama Joko Tingkir kuwi Kiai Hadiwijaya umbe dawuh dirubah aja Joko Tingkir ya apalah cak percil mungkin bisa pelawakan bisa apa terserah sing penting gurune il-il kuwi mah ya iya sementing Joko Tingkir terserah apa tuku sentir tuku dawet kan bisa orang kudu Joko Tingkir Joko Tingkir ngombe dawet Joko Tingkir lu niku kan Sultan Bundi Pajang kan Sultan Hadiwi Joyo kan dinyek jerem bocah-bocah Joko Tingkir ngombe kaya langkah jeneng liya genti weh dikandani bocah-bocah yang pada seneng Joko Tingkir ngombe dawet genti siapa sing ngandani ulin weh kebae ini ulin mau cerita sejarah kok Joko Tingkir ngombe dawet kok yang ora pantas temen wali ini Gusti Allah darani ngombe dawet kaya kaya langka jeneng liya weh genti aja Joko Tingkir yang lain tuku sentir apa-apa tukang parkir ya kan bisa ya kan tukang parkir ngombe dawet kan bisa terus yang nganggo Joko Tingkir Joko Tingkir ke wali nih Gusti Allah niku kan Sultan Pak Pajang Pajang Jipang nek sing Jipang sinten Mbah Haryo Penang Penang sang lu niku ngono pemimpin wong anu Umaro ya ulama diarani ngombe ganti nah aja maning-maning Joko Tingkir ganti kowe liriknya diganti aja Joko Tingkir kasih lagu-lagu sing wis ya ganti aja Joko Tingkir kowe jenenge apa melecehkan pepundene tanah Jawa nggih lah kita harus sampai situ senajan kalimat kan salah satu kalimat penghina penghinaan wong waline Allah kekasih Allah duriyae napa anu pemimpin umaro sebab tanah Jawa ana ya gara-gara anak Jipang anak Pak Pajang kan niku dari Demak dibawa ke Pajang dari Pajang dibawa ke Mataram oleh Danang Sutawijaya sinten Panembahan Seno Pati lho iya genti aja Joko Tingkir sallallahu alaihi Muhammad Salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah kulo seneng malah kaya kiye
orang mikir skripsi, orang ya menikmati hidup. Salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Rakitri suki sapi suki pari suki pari. Allahumma katrakitri suki bebek suki meri. Allahumma katrakitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwet bisa ngliwet. Allahumma ubat ubat muka muka pinaringan selamat. Allahumma ubat ubat muka muka pinaringan selamat. Salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wis lo bukti cinta karo kanjeng solawatan binti jogeti bukti cinta karo kanjeng ekspresinya kan beda-beda. Niki salah satu bukti cinta alhamdulillah. Niki wau Allahumma katra suki bebek meri soke mere. Allahumma katra kidri soke sapi soke pari. Allahumma katra kidri soke sapi. Oke, lepona TikTok ya. Iya, ya, orang masalah bukti cinta karo kanjeng nampi luar biasa. Tumane yo ya. Hebat masyaallah. Nggih. Ya. Niki. Niki donga Jawa lantaran badal Herwatu Congol Magelang. Mboten ngarang mboten. Cuma mengke bapak bakto supurung anak kopi rung ana weteng apa kan nyindir ibune. Allahumma katra kitri uranana utut uranana kopi uranana kopi. Ibune semaur nang dapur. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung ti. Iya, masya Allah. Nomor telu wau wong sing dirindukan surgane Allah Pak Bu nopo wong sing suka memberi pada orang yang membutuhkan. Lapar adalah makanan, kawudan adalah pakaian, kudanan payung dan sebagainya, memberikan apa yang memang menjadi kebutuhan orang tersebut. Nomor papat, orang yang dirindukan surgane Allah shaimur Ramadan, wong sing pada puasa ing dalam bulan Ramadan. Umpamane anak utang puasa ya ayuti bata-bata kelambine apa mesti anyar bata-bata kelambine anyar tuku nang sopi tuku nang pasar tuku nang pasar. Bubar puasa ayu pada sadar utang puasa ayuti. Bubar puasa ayo pada sadar utang puasa ayo di tuku tomat nang Kalimantan tetep semangat kanggo masak. Lombok
rawit pedes temenan golek duit kanggo lamaran. Lombok rawit pedes temenan golek duit kanggo nikahan. Iya, Mas Udin ngapa sih urung bojo-bojo? Bukannya urung bojo-bojo, mergane geng-geng Mas. Jawabannya sama kali Mas-Mas Eniko. Jawabannya adalah jawabannya adalah godong kacang godong emri cawis kadung sayang mungti anggap sayur asam ayam bakar lambene mesem atine ambiar sekali wat lawe uyah ampun tanglet gula kapan nikah gula kapan nikah segarawon lengane jelanta wong calon mawon gula tereng. Tapi iya iya perkara jodoh nggih pakai imam kula mboten ribut wong dong patang bulan wis ana jatah masing-masing. Tenang saja ya, kita-kita yang masih jomblo tenang saja, jomblo pasti akan berakhir. Nek ora berakhir nang pelaminan ya nang kuburan. Santai saja, santai, santai saja. Iya. Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Yeah. Salawat Muhammad. Gih, ikut. Larasnya pelog, kita ngaji perkara pelog. Kalau seneng nada pelog, cobi. Pelog ke pelog, piro? 6 pelog loro. Pelog 6 Oh, tembel kepalaran ben rada anget wong adem-adem ya sing anget-anget. Ih, kopine nangis niki. Nangis kopine bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pabrik gulane tutup apa ya? Ngerti yo sifat pangeran. Langgam mawon nggih Mas, damel ke langgam saja nggih Pak nggih. Manungsa do elingo sira manggon ing bumi ne sapa Thank you.
Kan resuluk dijogeti kaya. Koro koro ruoro kernita ong bayu masas muso selisos mawalikan hel tumulan jajar bumi polo kula mboten turunan dalang, kula mung seneng karo gamelan, seneng karo wayang. Maka lare-lare yang ke saya masulin, saya boleh belajar dalang, silakan. Tenggene kula Bapak Pak Yai Syahid nate tindang-tindang kula, Pak Yai Imam niku mirsani wonten kelir alit. Wonten gamelan walaupun mboten saya tapi wonten lare-lare kersa latihan monggo. Wayang nggih wonten ora ketang sepintena monggo lare-lare kepengin nyekel wayang minimal kenal dulu nembe dukul cinta tresno jalaran saka kulino bendine cekelan wayang lama-lama dadi suka karo wayang. Bagaimana akan suka karo tidak kenal dengan wayang? Lare cekelan wayang monggo tapi syarate belajar dalang kali saya lor gubuk kula wonten musala lare ngaji kan hebat ono dalang ora mung terima salat tapi ngimami salat. Dalang rata-rata suarane apik, apike suara dalang lebih apik maning go selawatan go ngaji go maca Quran yang go ngimami salat hebat. Qul man dhalladhi ya'zimukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Wa Qur'an solawatan nyekel berkutara Brotoseno nyekel Baladewa kulo senajan sini kulo ngefan karo suara gede mbah kulo walaupun gering jerik tapi kulo seneng karo suara gede Baladewa. Baladewa ini kulo niru mbah Gino kulo seneng sangat. Koko Prabu Baladewa jagat dewa menoro ya jagat keramu dito ilah dalah. Yai Penoro Yai kadangipun kakang Yai ilah dalah. Ngeten niku kula mung seneng kula Pak Dewan kula modal seneng karo wayang maka dengan modal cinta modal seneng wayang bisa dipelajari dengan mudah. Karena apa? Modal cinta modal seneng buta gede Kumbakarna lah enak kalah jebule nyong ya yo pinter jebule cel maning hah siapa jenenge Inul Inun oh mbok lho jen oh iya ya hebat Inun. Belajar dalang gelem? Iya. Ilah dalah. Hebat ya muga-muga barokah Allahumma. Nggih, sameneika kula mung saged matur mugi-mugi saestu kita di Lembu Purwo Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa barat diruat. Mulane kula mengedepankan tentang budaya min wong Jawa, lare-lare Jawa, lare-lare kula jenengan ora ninggal nek lawan adat budaya. Mulane kula ngastung pun dimawon kali lare-lare teng UIN Walisongo teng Jogja mriko nggih. Sak menika kersane adalah ben bocah-bocah lare-lare Jawa ora ninggalaken Jawane. Cekelane kula Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa barat kita pakai kita diruat. Maksudnya Pak Bu barat dipakai tapi diruat yang namanya HP kita oli ganjaran Kang HP juga bisa. Arab oli dosa Kang HP juga bisa. Bocah siki ora bisa sekolah tanpa adanya setan gepeng HP. Bantuan orang barat sampai bapak ibu berangkat haji pun butuh bantuan wong barat apa pesawat terbang gawene wong barat. Secara sosial kita wajib toleransi, secara akidah lakum dinukum wali yantin untuk agamaku untukmu agamamu tidak ada toleransi tentang agama tapi secara sosial wajib menghormati wajib toleransi wajib gotong royong sama sinamatan dayan dinayan hormat pakurmatan secara sosial secara akidah no untukku agamaku untukmu agamamu tidak ada toleransi dalam beragama bersosial wajib toleransi Allah.
Allahumma. Muga-muga barokah saestu kepada panitia ingkang kepareng mimpin doa kula nderek. Surat cinta. Oh nggih. Kotak santunan tahun 2022 masuk 54.522.000 dibagi 55 lare, satu anak masing-masing lare mendapatkan 991.000 rupiah. Moga-moga barokah. Matur nggih panggih. Kula ambali malih kotak santunan tahun 2022 menika masuk 54.522.000 rupiah dibagi 55 anak wau kanti masing-masing lare menika pikantuk 991.000 rupiah. Barokah nyantun yatim piatu, barokah memberi sedekah pada lare konjenengan, mugi-mugi Lembu Pro dan sekitarnya. Karena sing rawuh mboten saking Lembu Kerawon nggih, tapi saking rawa, saking sanes desa menika saestu muga-muga pikantuk barokah saking bulan Muharram menika. Allahumma. Paturan pembawa caring bareng mimpin doa Romo Kiai. Oh mboten dongane wong urung bocorung dijabah. Romo Kiai sinten? Nuwun sewu. Ustolani nggih. Ah nggih. Kartanipun Romo Kiai Hustolani keparengipun mimpin donga wonten dalu menika. Nggih, semangga katur. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil khairin wa izbatil mas'ul. Salawatul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fir lana. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين حمدا الشاكرين حمدا النعمين حمدا ما يكافي المزيد يا ربنا لك الحمد معاذ بالسلطان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ما في ذنوبه ولمدنا كما رب ونصر ولجميع المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات إنك على كل شيء قدير. هذه المجلس يا الله مجلس المسلمين المسلمات وجمع هذه المجلس يا الله كرم والبركة وجمع هذه المجلس من أهل المية خير اللهم من أزواجنا وذريتنا كرة عيون وجعل متكينا إماما أما ذلامنا أنفسنا ولن تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين من يسر أمره يا الله واسر مقاصدنا مقاصدكم يا المنا في غابة واسعة سنذكر رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر وزن البرص والجدام الأسقم وجميع الأمراض والشدائد والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن من برد هذه الغصة يا من الخوف الأمن من من خف يا من الخوف سلمنا من من خف يا من الخوف نجنا من من خف. اللهم من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا متكئين إمام محمد لنا أنفسنا ولن تغفر لنا فترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا افتح بابنا قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وافتح فضلنا بجاه سيدنا المرسلين. اللهم ارزقنا فهم النبي المرسلين وإلهام الملكة المقربين أمين آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. سير الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.